Ora sing ngompong pira to delok hilang. Ono. Lah. Ha. Oke. Oke. Kira delok etunge tak etunge. Ha. Gula kuwi 30 wae ono. Wis, wis bar dadake pindho setelo. Kaku. Rapo enak. Dadake pindho roto maning. Maning wis wis pas. Yo urung. Lah wing dadake ming siji apa dhek kita ompo. Telu loro. Lah wis ngompong. Ya. Sing genang arep kan songo yang mau didandake ming telu lah ya ompong tetepan. Ha. Untuk sapi mah. Jam piro diundangane? Iki lagi jam piro? Rungono sesore. Baru. Ya, ganteng tau saya. Nembo kowe mlebu kene mong. Lah iya iki kan sampean lho ganteng banget lho. Mosok ganteng ngene. Kuwi lho sing rebali. Lah iya ganteng. Lanang wedok iki. Ganteng. Lanang wedok. Ganteng ngene ora rabi-rabi. Bagus lho iki. Santare dia pecah. Tibo. Ganteng wingi. Santare dia pecah. Tibo. Wes ora ide. Oh. Kan mulai nang kok piye? Lah mbok banteng mestine. Ora. Sampemu sih ra. Heh? Sampemu iki nek jupuk sampemu go nyagon. Gara duwe. Ijape. Sibuk sing komputer ra iso pijet. Oh, komputer senter. Heeh. Nek senter kono senter apik-apik kono. Sentere nganggo merek. Ora men sentro koyo. Iki piye kon mulai ne? Zimbo. Nah, kowe wis dicet duwe. Ya waras. Men iso nganggo, iki iso digawake iso dicas. Iki modele sing dicas wae baterai. Lho dicas gini an, gampang kuwi. Kalau jare nek nyangkut lu tekan wae senenge. Oh. Ngene-ngene wae dino. Iso tekan langit. Enggak ah. Udah kok berarti ora ora berawati kurang pasar rot. Pesene kok nyaterima tekan langit. Genah kuwi. Genah. Welat. Ora. Kono lu aku rengintik kowe ku genah iki dicotos ae duit aku. Wes madang urung. Pun. Madang sik. Madang sik wae. Wis madang sik. Wis bar aku. Kamu tonane. Pun bar. Ngapusi. Nek mboten sampean pendhet ranu lawang sampean u. Wong dados. Lah ya dhewe ta terke. Kalu sinten mboten pun mboten nang kene madek. Medek ketemu medek aja. Suwe. Sonar getek. Ora tau. Diampiri opo dijeli? Biasane diampiri. Diparani tebang kayu. Rokoke disambung. Oh, nah niki emang ke rese mangga lho iku nek entek iki ora enak seger mangke kan gabus sumet sambung ga lah ki yo gowo dilungi karo Pak Sarno kok iki nae turun kuwi bala-balane iki he ndau babat jagung kon nutup lande ngarite ilang ngono kuwi aku apa pikir dalan aku ilang di Gombong nanti Jogja riko tau ci tau nganu wis wis mampu pantai ngurangnya uwe serah serah sopo mini iya pantai ngurang sopo mini sehat le iya alhamdulillah.
Heh. Ana bae wis. Wis bener. Heh. Rong kono, kono. Wis. Madam sik wae. Iki dulur lho. Blas. Ayo. Wis bar. Bener. Karena ngendi? Omah. Iki makane. Ngandel le. Bojo. Anak ora. Makane live, bener. Ngandel. Pengine sing ayu apa sing ora? Posisi. Bener. Bener. Lek pasti lah. Biasa ngono ae. Timbul apa sih ae? Kirangan. Timbul sing ngono. Wes ilang sapa? Enti. Jare mau jare babat apa arite ilang mul? Naikku. Terus ketemu rasa ilang mule ora arite tuku ora ya, Di. Di pasarna wis ditawani, Rung. Opo? Jare sadal karya ta jiko karo madat ya wono nang omahe kono. Jogja. Heeh. Ngerti omahe. Ngintik. Lah wis pernah dicapede. Piro lerono? Bola bali aku. Jare mudeng Jogja. Heeh. Jakarta yo wis. Wis to Jakarta? Nang ngene sapa? Madak, dicamedek anu wedhus sapi. Yo, motor ke sapi. Heeh. Nggo sapi piro biyen jare? Seret. Seret isine piro? Ndok kebak trek sumber wungu. Mangkate masa karo sapa? Iki mau tenagane opo darwasio. Konon nggo mburi? Sapa? Kowe iki nggo mburi pengen. Lah kon diser aku. Terus tekan ngono sapi modele dibroke sak nggon apa pirang-pirang nggon? Ya pirang nggon. Berarti wis keliling Jakarta? Lah. Lah, ampun terus iso basa cara Jakarta. Oh. Bisa kok. Nem. Wis iso. Umpamane ditekani bagaimana kas lu pilih merjap? Oh, nang ya. Tidak bagi-bagi cari dari mana bos? Tidak dari jari. Nada. Ini siapa Indonesia? Bisa ini kue sesok. Di TKO ini malah melotot. Nada. Nada beti orang Itali. Keiking kongnya. Terus munggah apa rong iki? Oh, rong. Sesuk lah ora ana sinyal. Oh, sesuk. Saiki nek oleh bojo Jakarta, ya ora momoan piye? Mamane terus to ora bojone kloni njaluk ngene no pilamar nembung. Oh, nembung. Cret. Ane kan mumpung kerpawar Pak Sarno tuh, kau ngajari bahasa Indonesia. Bisa menjaga ini ketemu Betawi, pak untuk bujung Betawi, kau no. Jadi so. Nempu. Penting ini masalahnya. Eh KTP mu ya kepi, jadi KTP mu hilang. Eh, kulan lah ya sih. Bayar piro? Oke. Apa sak dompet hilangnya? Ora. Hilangnya di tuh? Ngomah ya gue udah hilang nih ngomahnya sini suci paling terus saya kira sendiri anyar nah weh terus mau wocor nembu sendek ke nerangga udah gue tak bayar tenang no pikirmu seneng gak nembu kita tanggap kok tak bayar lho. Kuwi lho ipemu ora nanggap. Bojoku iki tanggane ana sing ayu-ayu. Wong di bojo golek golek bojo. Endi? Dik. Ngandal lon kene. Kuwi ngira malu wis sarang rono.
Ya, aku njujuk ngomah. Manut ya gini. Tonggone kene ming kletan sak omah tok. Ming kletan omah adikku. Ayu wonge gayeng wis. Susah e. Ra. Wis tak ketemu. Wis tak ketemu. Mboten e. Lamun tak temoke gelem. Nggih, tak temoke gelem ra. Gah. Nek bagi ora kadhe tendange Mas Gatrot. Dilalah gelem ngono. Nek dilalah gelem ngono tak temoke. Menti ragati kono idap. Aku perlu babar mate yo perlu rada poncong sepane kuwi nunut tekan nggone. Nek suci ngene kali. Oh, Gatrot dan naga kuwi. Ayo lebu YouTube lho. YouTube lho. Tenan buka. Tunggu tak. Nah, no sinyal tak buka. Wis kondang Pak Jokowi nonton. Iya. Pak Jokowi kuwi iki wong ngulang iki. Dadi parani nang. Parani. Sing ketemu ning dereng rabi niki, Pak. Ngono aku matur ngono. Dereng di bujun langsung beri abeknya Rendy akan sapi deh lagi mau sapi piro? Papa Gusti alam Gusti walu ngarik diri Oke, ora ben-ben tapi papat ya. Sapine papat. Papat siji sapi. Ora iki kok ningu ora gelem iki. Lah sapine papat dene. Nah, kamu sapine papat. Mana mertuane terluwe. Ada. Ae dhewe rek gemi. Sekoro kono dhewe pira siji to? Bapak. Siji gonmu. Heeh. Wis arep loro mergo meteng. Lah saiki kok iso meteng sing awin sapa? Oh, wong kene ra. Ndang. Oh. Anae bawar to. Kok jajang limeke tangga teparo ming. Ndang. Mana oleh kamu di gue ini mati. Oh, apa wis tau? Wis. Wanu, dedol karo madhe kan ngebrak tuntunan jiwa engko kadek jiwa madhe sembrono ya. Lha kok sapi urung wae mana kok rogo men iki. Karepe men Bu. Men metu pedete. Nek. Akhire malah ora metu pedete mati. Mati. Terus wae piro? Nek mati ini. Ya murah curip karo mbade tuntunan dewe kok getun mbade tuntun tekan ngendi lho duki ngene bakule langsung ngadek sapi iki ngebrak terus duit sapi mau dibutuh apa? Gijajan nih waduh royal orang wah kaya sana kan sabu iya engkau oleh bayaran kena serampung lho ngerasa iki engkau ngira jodoh lah ngambu emparan pangling raro ra sopo gua aku sopo tengok aku sik kan tengok heeh ajane ki siji sing nang omah umbenen meteng iya sumet ki la iki lho kan ka heeh are kae wis kuwi ki po ah ya dien lah sumet iki beda iki nek beda ka mar apa arep iki kae mel-mel uwe apa yang diputuh? Ini? Lho kaya Pak Suyati diputuh lho
Ya men. Kita ambien ro Pak Syed barakan lho, Pak. Ada. Nem. Seren duwe yang kowe. Mboten nek. Nampu. Panggul apa nang gereja rene kae. Wis ajarene ta, Gus? Ora. Janu wae jodok kita anu. Tanggal bojoku iki. Kaget tuan. Lah minggu gingetan sithik lho. Cedak ya. Numpak motor boncengan. Nang ndono ora ngopo kowe mlaku nunggang motor lah. Kan bus wong besan sono ora rapi. Kebisan nang ndono kabeh. Wah, sak tepus sing mangkat kabeh kondang. Pengalamanmu blate-blate ngono. Wah, wong jagong wis ra mung. Piye? Masuk ora? Iya, poin tak kapak Dewi. Hmm. Kowe. Berma mau. Ya kon ronom ku. Tekapak iki. Tekapak apa iki? Hah? Iki tengah telemas. Jalur rapi. Yur ke mama nama? Maper neng ngendi nek kon ngene rene. Masih ya? Sampun ya.